Puro pamiyarsa. Sedherekipun pagelaran ing dalu menika kami minta. Biasa deh, ketoprak biasa deh. Langkung rumiyin badhe kawaosaken menggah poro paraga ingkang badhe anglampahaken cariyos gambo warga asmur. Dewi Galuh Candra Kirana katindakaken dening tumuruning Nur Rahayu Magister Seni. Panji Inukertopati katindakaken dening Fahmi Bagas Sarjana Seni. Prabu Kala Klana Joko katindakaken dening Timotius Dewa Sarjana Seni. Bancak katindakaken dening Yohanes Dio Ivan Cindro Harjuno. Doyok katindakaken dening Abi Baskoro. Pate setunggal katindakaken dening Luis Dian Saputra. Ongko kali Adi Putra Nugraha. Watio katindakaken dening Valentino Naya Wicaksono. Pradipta Yenaya Putra. Wahyu Tritunggal. Cike David Ryutaka. Muhammad Abimanyu Nabil Isan. Kelompok putri setunggal katindakaken dening Bezeta Fahrezi Syafala Novianti. Yesmita Amelia Ninglum. Bunga Dwi Desi Angesti. Alfiah Galo Syailomita. Verlita Suci Ramadhani. Karina Alia Diandra. Kelompok putri kali katindakaken dening Kavita Pamesti Ningtyas. Melsa Ayu Permadani. Farimira Mawarto. Tiara Chandra Putri. Imas Masyuro. Timbang urung kaya Gambyong katindakaken dening Bang urung kaya kaya. Timbang urung Tiara Chandra Putri. Ria Diana. Yeni. Melsa Ayu Permadani. Kavita Pamesti Ningtyas. Pimpinan produksi katindakaken dening Kristianto Sarjana Seni. Penulis naskah Destian Wahyu Setiaji Magister Seni. Sutradara Timotius Dewa Sarjana Seni. Koreografer Luis Dian Saputra kalian Tiara Chandra Putri. Komposer dalu menika katindakaken dening Rudi Punto Prabowo Magister Seni. Poro Sutrisno Budoyo mekaten menggah poro paraga ingkang kajiba angayai pagelaran ing dalu menika. Mugi kepareng hamirsani kanthi mardu mardikaning penggalih ngantos sak paripurnaning pagelaran. Nuwun nuwun matur nuwun. Thank you.
jroning kale. Thank you.
pian sinawang tetep lengkong lengkong. Yayi Dewi Galuh Candra Kirana sanes Dewi Galuh beyuh emut suwe ora tau ketemu saiki wis tuwuh jenggotmu. Satsulae kandas luwes ora ati. Karyo semsemeng pandulu manutosi rono rono. Kamerun pangertiote ing dina
dino samengko panjenenganing sun iki lagi gandrung gandrung tapi rangu teh kelawan sawijining wanudya kang tumurun ing sadroning impenku teh coba kowe mangerteni apa ora teh. Yo, yen kowe ora mangerteni, tak kene ngerti teh. Yen ora cetha, ora kake takono ya teh. Janjane mono sing ngono sajroning impenku kuwi ora liya putri saka Prajandaha Dewi Galuh Candra Kirana teh saka Prajandaha. Yo, pancen bener teh. Kepiye teh? Pamanggihmu yen to Srengsun Darwa Prameswari Dewi Galuh Candra Kirana kepiye teh? Saya nopo saya. Wah, kaya wong layatan ae. Piye? Yo, kaya waning pati. Kepiye, kepiye, Ger? Yo. Kudu duwe sesandingan ngono ya. Yo. Yen kowe mangkono kakang Patih sakloron sarujuk apa dadi setyaku teh. Yen kowe mangkono ora sambatak suwen siagakno para wadya cepakno gegaman saanane Raja Brana sak cukupe kanggo pisungsung panglamarku teh. Yo. Tengara bendhe kaping pisan lumpukan teh. Tengara bendhe kaping pindho dandan. Kaping telu jagatno perwadya ora ketang colok lintang sambung obor. Rambatan bunda, bunda dino saiki. Kumra kang bolo rumaren, bunda lepro watyo bo. Dino nasri kekaman. Sakeng kang para wadya paprobosan tatira pranyata asri tinulu pitopan draging puspita Tunggalah Satya Manunggal, kata-kata
tetap ketunggalan setia menunggal hana tapi thank you.